Rewang lur. Di umay anak mantu nih. Mak. Gawe jeneng sumsum banjaane Airil. Terus kapan tuh kondek di jajan-jajan itu duwe piro? 5.000 oh. Di halo, ngono. Ril. Halo Om Tante online. Jangan lupa like, comment, and subscribe ya. Halo, ngono. Halo, oke. Okay. Pesake. Deloki. Iki lho deloken dhewe. Pesake iki lho, iki lho pesake ndi iki pesake. Pesake. Pesak kek pesak. Oke. Pesak endi? Mana iki sih? Ah. Itu tak pangan nek iki pipi nek. Wong piro sih? Ya cukup nyamuk. Dia naik di pinggir lawang ini ya enak. Kuwi langsung metu. Hmm.
masak besar ini teman-teman. Katanya kan pawonnya kita hilangin. Baru mulai kambing saya apa? Bingung. Paling bene selamatan anu yo pawone ning dopo-dopo no, paling selamatan dopo nate bari selamatan keti aku digeret di delono sapi kongkon delo sapi sapi nih eh ten nanti guys gondong kok jorono apa sapa jenenge apa iku jenenge sapi he kate nandi no kotor terima kasih yang udah menonton. Belum. Mateng. Nunggu adik nih. Mak, ono lho. Sono mak. Kate dolen adi. Aduh. Iya telur. Nyantan. Siap lur, monggo-monggo yang mau mateng kape. Mari adang. Terima kasih yang udah menonton, jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye bye.